Ya lagu closing sama all artis. Mangga budhe gini. Maju bareng mangga. Ayo Mas. Budhe-budheku. Bos Geger. Ayo. Mbak Pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi Elsi Kati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kowe nek kene Dik. Badhe pindah ampun kula Pak Disunan sampeyan ampun kuciwa kula Om Geger anyaran anak Pak Disunan awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo buatku sing paling penting. Bosku, mangga bosku. Ayo Bude. Ayo Ibu. Langsung loro ati loro yo. Apa aku iki konku tresno nyatane sliramu ngarani ati tatu ora bisa ditang sampai bawah asal mripate sampai bawah bisa digedheke yeto weruh sliramu jejer dheweke anduk tresno ngumbar nafsune asmara kaliyan ning wanangan liya sampai bawah Cik sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah
bagiku ora bisa tak kedepne yen to weruh sliramu dede dheweke andon tresno ngumbar satu lagi bos asmara lali aku yen handeng banyak liyo iya wes milio apa bojone bola kali menggawe kelani rasa tresno sliramu rapi sajaku wes milio bola bali rasa tresno sliramu ora bisa jaga tak sesuwun sesuwun iki paringu eling marang eling marang keluarga tansah sumanti ayam tentrem pangajak urina Bunda bagi mbok ojo ngarani ati yo Mas Sulis monggo dadi pakai balen berbalen langsung kelangan coba salam nenas arep beriman iringan hanggonku dandan apa kono sing kurang coba salam nenas hanggonku iki kuburan ning kene yo kamas isi senang nasupan nasude tanpa cemburu Moga sliramu paling istimewa bagiku ra ono wong liya dik kajaba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku yen pancen mengkono
Dik aku ngakoni salahku ora sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas aja seneng nanging wedokan kakala yang tentrem anggonmu urip pati sinar ayo monggo bosku balen Deva ayo sini Deris kasih saya Katur om Katur bos geger teklek kecemplung kaleng ketimbang golek dik sing penting alu wong balen sabar ora kesusu yen susu undane wis mas dikeru saestu dik dadi anteping kalbu jiwa raga tulus ing ati sabar mas kelawangi wis tak aturi mas mame yen kowe monjur keton nipu Pak Geger aku wis lali wis ra taun lawase nggonku ngetedi eling-eling dik jamane semono runtang-runtungan anane mung ana liya Om Lili lali janjine Marataya nganggo teklek kecemplung kaleng timbang golek dik sing penting alu wong balen saestu dik dadi anteping kalbu tulus ing ati lali janjine bar lali janjine stop kelangan Bapak
nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe juga tak kene wis tak SMS ra balesi yen tak telepon malah topateni mangkel aku batuk pipimu mesti tak ciwa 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 Lali janjine kandhane lesane Mbak Angel. bar iki leren sik didiknya nyanyi kelangan. Oh nggih. Bar kelangan kok dek puput cek utang lho dek wedek tetuagih ku. Mbak Angel hae Mbak Angel. Kalah. Hae. Janjane kowe nganti Oke, terima kasih matur tembang cuan, thank you. Mangga bosku. Pak Yusiden nopo barengku lotake. Wulan iki salangane pitan anggen. Malem pitu sabar tapotak selonjak. Menawi lonjak bayu kula badhe dalan. Ayo dene Dik. Sakit mawon Mas, wong kula nembe longgar. Wulan iki calangan boten bladhekan. Nanging pripun Mas, mangke kula mangkake. Ipun papak Mas, nopo kula budal dhewe. Iya Menawi kurun kula badhe papak pisan. sakit mawon Mas, wonten rame kok dalan. Pun kuatir nadyan tiyang gemyong. Boten nate sembarangan. Mangke riyen Mas, ampun lali panjenengan. Pira-pira waton ana taline. Pun kuatir Dik, pinten to bayarane. Sing penting Sing penting iso papak sithik. Semar Monggo bosku. Iya, ayo Pak Geger. Asa, ayo Bunda. Asa. Yo, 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 yo. Monggo Bu Ayo Ibu. Asa.
pintenanggen malam itu saparnopo tasih lodang menawi lodang bayu kula badhe dalang saged mawon Mas wong kula nembe loker wulan iki jalangan boten bladekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate sampe bela adipun apa-apa napa kula budal dhewe maju mundur nawi buruk kula badhe papak pisan saged mawon Mas waton rame dalan serah pun kuwatir latihan Tiap nabrongan Kulon iki bisa nate bebrayan nanging pripun Mas ampun lali panjenengan pira-pira waton capek gunung taline pun kuwatir di pinten to bayarane sing penting bisa mapan jinen Semar Mulya capek gunung ayo dek Mas Tugiono Mbak Purna Pagi Nanti Bu Besan Mbak Wanti-Wanti Mbak Wati, Mbak Pur, iya, yo. ayo Om nyanyi Om ayo dek jangan nyanyi dek Dek. Jarak kelingan anak hingga janji dengan saiki saiki ono ngendi Semar Mulya jarene wis menang sampe bawah keturutan sing sampe dikadang bawah terus yen ninggal janji ayo Pak saiki opo lali Pak Demen udah tinggal monggo Dik Aneng gunung tak jagungi sekong jagung hayen mandung asih sampai gunung oke Dedek Noval Ciputat lagunya kalah sing nyanyi Puput Saya nyanyi Puput. Gajah Duduk oke Ayo Pak No. Syukur Tarik saya, Pak Geger. bisa nyawa gunung desa dadi rejo Ayo Le. ora ilang gone padha lara lopo Bu Besan Purnama Semar Mulya iki. Oi, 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 oi. Asik. sampai bawah sampai bawah So. sampai bawah sampai bawah Sikat yo.
semono nalika biyen-biyene janji tresno nganti salawase sampai bawah Pak Geger. kok tak rasa Apa pancen Mas sliramu ora krasa. airae Iya. apa sliramu ra keton yen rekoso urip ana gunung Iya asik. nggak susah Asik. dilakoni dire Mas Sunar Terus yen karamu Gusti sing maringi hae iki serloke nderekan Om Sunar aduh pegel. Dek Wiwin apa Yudo kita lagi Yudo Carita Coba Pak De Geger. ibu-ibu Ayo Pak Nok. oke mau gue sampai bawah Dek Dek puput ra mungkin iso Bisa Len. Iso tapi ra iso munggah. gelang kalong dadi Ibu-ibu, saksi muga sliramu ra bisa ngocati sepeda mele masih dina ya mong tak rasa apa sliramu pancen ora rasa ayo Masku sampai bawah ayo Bude sampai bawah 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 Bude ya Allah Bude senang gelang kalung sing tak tampa ngelingake zamane semono nalika biyen-biyene ning tak rasa yo Dek Gemoy ayo Bunda cantikku sampai bawah sampai bawah sampai bawah Bunda sampai bawah Udah bisa nggak? apa sliramu ra keton Wes toh Mas. urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi sik kok sik tombok kangen masih akhir dawa ayu sing tak pikir-pikir ya sebelum anu apa mau seger deh pantesan kecek-kecek
Ayo. Sinten iki sing anu ajeng parkir? Mas Wisno, ayo Mas. Aja semalam bagus tresnaku mikira layu rasuwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu Semar Mulyo yo. Amisno monggo. Ayo Pak Misno. Ayo Pak. Bu izin nggih Bu. Semar Mulyo lagi. Iya. Mas ayo. Ade Sunan. Ade Itu suwe lawase, kowe lunga pamit karo Mas Wakil. Ade Demang. yo wong ayo pepujanku. Ati susah nunggu kowe bali. Bagus papujanku Aruti sampai dalan Ade Sunan habis Ade Sunan wayanganmu ngeredu atiku ayo Ade Sunan iya Rasa kangen ora bisa mari mong sliramu kang bisa nambani Hae Pak Misno. Hae lho Pak De, bablas kene napa niki Pak? Pak Misno campilut. Bunda-bunda cantik. Monggo. Bu, hae Bu. Oh, garwane wong liya. Oh, nggih. Nggih, kapilut riyen, bar kapilut garwane wong liya. Monggo. Aja semalam bagus tresnaku mikira Garwane wong liya sik. ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu Suwar yo. Yo. Sandy Vivo, sehat-sehat nggih. Monggo. Hujanku ing wengi mung tak impi. Asai bola cokek. aku ora Sampai dalan. Sampai dalan. Sampai mong dalan. sliramu pepujan ning ati Angel Pak. Nek Pak.
Rudi ae. Ayo lebokke, Pak. Puput no. Puput ayo lebokke. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Wong liya Asik, Pak Wisno, goyang cokek. aku wis kebar Sampai bawah, sampai bawah. nang ati kumpul gawe lara Kapilut. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku terus tekelah nyuwun ngapura.
bablasne podang kuning. Podang kuning budhe ngersake telingsingan. Nggih. Podang kuning telingsingan oke. Ulo sawah sapa ngendut. Datan owah atiku wis dadi lho. Sahibaku ngerasaku lamun bisa secaketan seliramu. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Paguyuban santri tunggal monggo. Pak Yadi, panggilan kepada Pak Yadi. Abdul Pak ngoyo-ngoyo. Bablas manis. Puput, diam semuanya, diam semuanya. Ini amanah dari Bu Yadi. Pak Yadi suruh manggil Pak Yadi. Lagune manis. Bablas Pak Yadi. Barang sampun papanggilan. Ayo dia Mariska. Aku
cek utang kebangetan. Nganti wekah berpisah. Bukune ilang kunan. Alhamdulillah. Tambah manis Matur nuwun Pak Yati. ora kelem lames yen mesem manis ngungkuli matu ibu pecantis kaya bisa ngrantake Pak Demon maju. Pak Demon monggo. Ayo Bude, Pak Geger. Matur suwun. Kembang melati dek dironce-ronce sedekah mati dek aku naksir kowe sudah maringi Sojo Pak Yadi pupusan nelongso. Tetap berdiri semua. Ayo dek, tabel 13 loh dek. Tabel 13. Bapak Sugeng siang. Sing kersane bapake monggo. Hamba Allah. Guys, segeramu para tamu Pak Depardi. Jogete sakniki napa mangke? Mangke. Iya. Pak Demesre sing rawuh mung sakmene pungkasane kali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal pepujanku. Pak Demesre kepranan barangkan durung kenyataan Mbaknya ini saya
komisioner. Matur Mbak Nuwun Pak De. Berkah barokah. Mas Dodok. Mung samene pungkasane kali katresnanku. Ana 3 sekawan. Mung nyatane yen aku ditinggal pepujangku. Barokah barokah masku. Yen mulane aku ra wis kodho. Aku nestolan ora bonto donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Ninggal katresnan. Diriska. Kose. Aja kesusu. Mas Mesno wis urung kedare. 12 ke ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mas. Anu ben melorot sik makme Pak No. Ben ngunjuk es sik, kopi sik. Nah, soalnya niku dugi sonten Mas. Dugi dalu pokoknya Mas Mesno. Ben anu Pak No. Eh? Le nyiapke ben soyok rodok suwe dadine diengko-engko bae. Om Misno, Om Yadi sak rombongan. Nggih, sugeng rawuh saking Ancol lanjut Mas Min. Keluarga besar Ancol pun dugi sedaya menika Pak Jepin. Pak Sarmo, wah wis komplit pokok iki. Iki juragan kabeh ya Pak No. Wah. Oke siap. Oke, bendahar sih. Ya bablaskin tinggal katresnan. Mbak, ya ini saya suwe. Aku muda yuswa tuwek. Mas Rudi sing rawuh. Om Rudi juga rawuh. Nang bode-bode gini ya. Nang bude-bude. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku ku Ademo lagune napa? sambat karo sapa. Budi-budi cantik Suwon rino lan sampai bawah, sampai bawah. mugi Gusti Dede, ya, urut saka kene. Assalamualaikum. Pak Dise. Ya. Sampai bawah, Dik. Taun nono, winda nono. Tak tangi, neng bojo ing tresno. Seliramu. Udah pasti toh. Udah.
Bujuragan. Sahabat karo sapa? Bujuragan. Bujuragan sing rawuh orang kaya. Ampun ditolak. Mugi-mugi Gusti njok sangu mak. Mama. Mama lho gak ngawali piye to, Pak? Bisa kaya Mae wae. nunggu ibuke. Geger. Weh, alhamdulillah. Orang kaya. Garwane wong liya Mas. Matur nuwun, Bu. Yo, yo. Tahun nono bindo nono tak anteni sak pucuking tresno sembah nuwun. Matur nuwun, Bude. Bareng lali janjine Mas. Lali janjine. Aja lali pawon. Matur sembah nuwun. Lali janjine. Ini pelanggaran ini. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Pelanggaran. Apa Bang? Apa? Pak Ustad kok digoyang. Nah wis mari lho, Dek. SMS trambalesi. Yen tak telepon malah tak pateni. Mata sembah nuwun. Mangkel aku, mangkel yen kepethuk pipimu mandi tak ciwel. Ciwel. Mas Bambang. Sampun. Iya, yang 3 belum. Iya. Tenang, kue kualat karo Uti, sumpah kue kualat. Kualat kue karo Uti. Setunggal kalih 3 dereng. Pak Yang D Uti. matur nuwun nggih. Niki lali Yang Uti. janjine diputer. Dek Rizka, yang Uti calim. Janji. Calim. Aku wis ngomong kue kualat karo Uti, kok kue kualat. Yang Uti. Salim sih. Derek muji mugi tansah pirengan sehat. Pak No. Dirgo yuswa awet sepuh. Uti, geser sampingin. Lah iya, maksudku yang ngono lho, Dik. Bu, nyuwun sewu niki dalem betakne tasih nggih. Kowe iki kok ya ngerti bae lho. Pak D matur nuwun nggih. Sembah nuwun pokoke Budeku sedaya pinaringan sehat. Semuanya matur sembah nuwun. Ya Allah ayu-ayune Pak No. Jebrangon kae urung lho, Dik. Ayo rono kae yuk. Sik kae urung ono hilale Pak No. Enak ayo ta wis ta. Hilale urung ketok. Ya janjane komene ngendi Gelagatmu sajak nyupriani. Ayo rene, Dik. Hatiku sunyi Nyebrang.
Nyebrang. Karo penyanyi liya. Untuk keluarga besar ada santri tunggal. Untuk pembayaran di depan ya, Dek. Iya, Pak Dek. Iya. Joget nih. Tugas es krim. Duk, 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 duk. Ting gagah. Ting gagah. Ting gagah. Wadino. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawang mangu. Nanti lingsir srengenge aneh kene. Aku nunggu kowe. Sembah nuwun Bapak nggih. Bapak matur nuwun. Om sembah nuwun. Pak SMS rambales. Minta telepon monggo Pak. Salam kematen. Mangga aku. Mangga. Yen pipimu bakal tak cium. Ciuman. Bude matur sembah nuwun sedaya. Lali janji Aku. rasane Aku. mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Rizka, kita informasikan dulu buat seluruh anggota Arisan Tritunggal. Untuk seluruh anggota Tritunggal, Arisan Tritunggal, untuk pembayaran dimohon di depan nggih, di depan Nggih. mie ayam. Di depan gerobak mie Mie ayam, ayam untuk nggih. pembayaran arisan Tritunggal. Tritunggal. Monggo, kowe wis bayar urung Pak No? Oh nggih Pak Sarmo. Nggih. Nggih, siap. Om Rudi, Bude siapkan nggih. Nah. Senyumnya Om Rudi loh, Dek. Mempesona tuh Pak No. Ya tutup. Senyum-senyum wis nyiap nih saweran. Ya genah aromane gitu. Ya. Ya. Janji. Pak No. Iki mesti kok ngomong dasar tuyul. Jegul. Pak Geger genah dasar Jegul. tuyul. Janjane kowe neng ngendi. Gelagaku. Kusik. Saja mbok Kiryani. Atiku susana. Mbak Pepi. Aku. Mbak Pepi, Ya, apa? katanya kalau bisa berdiriin Pak Min mau ditambahin 200 sama Pak Geger. Oh gitu. Pak berdiri Pak. Udah berdiri. Ayo Mbak Angel, joget lagi yuk. Ayo Mbak Angel. Bersama Mbak Angel.
Mit, monggo Mas Mit. Kabeh kurang janjimu ragana prawane kaenteni ragane golek bojo sing ganteng kaya MC-ne iki pungkasane sliramu digawe lorong ora urung banjel saiki dadi rondo tarik banjel monggo Basli Makasih ya Mbak. banjel kabeh iki Siapa yang mau? Siapa lagi? Siapa lagi? kabeh iki ora perlu diketuni janji dibien aku saking ngenteni ora kena prawane tanteni randane tresnamu tulus Basli Sing tak suwun sing gede pangapurane Anduk tresno kebojoan selawase Anduk tresno kebojoan selawase Basli sembah nuwun berkah barokah